Hah? Meter ah? Hah? Ora le? Gembel opane, adae iku sing gembel. Telebok tok kuwi sing gembel. Oh, abang kan. Goyo. Tak mantuk. Mbak. Ya. Lah 3 kilo. Pakan. Pakan niku apa usane? Ayo. Mancing. Kenapa kowe? Pongklek anyaran no lem, ora ora. Galak ora sarujuk kowe. Ora. Perang kilo ya? Iya, Mbak tuh nek mangsa. Nambah. Nanti wange?